Kulo nggih sering debat wong ekstrem. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoknya mati urip nak ngimami kulhu rakaat ula ya kulhu rakaat saniyah ya kulhu. Sampai Syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mergo tiap salat iku kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok tasaniyah tok iku ula ya kulhu saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari padahal dia itu imam Masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngerah Quran itu komplain, ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo? Kulhu. Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus saluhu kata Nabi ini di hadis sahih saluhu. Coba dia tanya, dihadirkan ke Rasulullah, kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu? Jawabnya pemuda tadi, li'annaha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten li'annaha sifatullah. Fauhibbu an aqra'ahu. Makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa innallaha yuhibbu. Kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Oh, itu kan bagus sekali itu. Gak usah tabarok kulhu. Nah, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan selalu kulhu itu tidak ajarannya dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah sunnah. Kalau nggak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Nggak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro nak sing sidik-sidik nuduh bid'ah malah salah. Usul fikih malah nak manani hadis itu diganti. Misalnya ngeten niki sing persis teke hadis kula nu apal. Ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Ketika Nabi cerita praharan neraka, pokoke neraka iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamratin. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan tok lawan sak sigare kurma. Sikun iku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin iku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyikki aruzin. Tapi nak ulama usul fikih nafsiri bisyikki tamroten bikutin pokoknya kut. Makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Lah nek anut sunah Rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahkiron najaratun li jaratiha walau firsana satin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ora usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ono ulama manuk. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok. Jadi kata tamer digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nek nuruti persis Nabi berarti beras ra wajib zakat. Mergo Nabi ra tau zakati beras. Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus iki biasa mawon. Kulo ge biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kulo sing alime biasa. Kulo dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa bid'ah ora usah semangat hujah ahli sunnah ora usah hujah biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Mulane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa nak takoki tiyang traweh sunat ya sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lha tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak dene menawa ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Sebut itu jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi omong ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ra pangeran dadi ora mendesak ngukumi. Lah nek aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi barno ora wis dari bapak. Kita ini kan ndak Tuhan, ngapain toh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita
Kan kita ini anak analis, tukang analisa iku wae mergo hasud, mergo drengki. Mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing traweh sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai sing kiai iku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wah langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nak sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wape mbok ancam. Mulane kula niku biasa traweh nak teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing traweh. Tapi iki sering tak kandhani mak. Nak wonten udzur ya mun traweh mak mun dipeksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nak wonten udzur ki prei ya meniku. Ya perkara niku khase ulama iku aja sampe majibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nah nek nuruti sunah Rasul lah. Nak ngono ora usah adzan, mergo nabi ku ora tahu. Adzan. Edan kabeh sak donya. Lah nek kepengin persis nabi ke jogeman adzan, mergo nabi gak tahu. Adzan. Dadi nak terus kowe aja dadi makmum, mergo nabi ku dadi imam. Terus piye donyane itu dadine mergo alasane sunah nabi. Nek kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poso mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa. Mulane jare Imam Nawawi hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok, baru kayak goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui ditakok, "Ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dan dia takok, "Ya Muhammad, si jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Enggak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu, katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wala angkus." Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut. Dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, enggak. Yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kuwate pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Jadi itu mulai tentangnya. Tapi dawai Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo. Wong itu dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi demi Tuhan saya tidak akan nambah, tidak akan ngurang. Nanti sampean aja niru kula magrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah abadiyah." Aku iku dhek eling hadis Arabi. Tapi sama aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan. Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja. Dia hanya sholat fardu saja. Tapi dia jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Sakniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Jadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Ya wis mbok sawalam muga di sepuro pangeran. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara. Kula cek eling kula di kanca santri ini, santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak.
Dene ngakoni mbek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mbek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak ndelok jos bus, Gus. Iku kowe tok kafir harbine, Gus. Tapi nak ndelok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi, Gus. Lek ora ngajar. Ternyata, Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang, Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu, kok mecahno piring. Iku mbok amuk mesti ra krana pecah piringe. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham iki? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artinya ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecahno apa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Iku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jalan sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume itu. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga disepuro pangeran. Piye wong padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kula crita niki crita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar iku mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat al-ilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu kok nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Huwa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih iku piye? Kowe keberatan Nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran, kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti. Wong-wong iku ya kawulaku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni." Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu. Krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepunten mboten ngertos ngono anake jenengan mesti. Sulaya janji ngono, misale Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa, Hen? Selasa. Hen sesuk jam 7 tak ajak metu-metu, Hen. Ruhin gak teko. Miso-miso Ruhin mbek kiyaine nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji, gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, mana ada nyulayani janji. Wah, ora apa-apa kabeh gak nagih, bener ora iku. Lha ndak kita manusa mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekeliru lah wis. Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang. Padha, wong elek nyulayani janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan.
Lha iku manusa, lha iku sing dimaksud wong iku mesti di hadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali, kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku wajan wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisara ni nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku. Ya iso kowe. Dadi moh sida bacok mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi la kalimatillah bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek wis bar wis. Wis bar wis tutup. Soalnya ini tutup. Aku lho sing maklari, tak urip-urip. Kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ada sing percaya ana sing ora wis macam-macam, tapi niki ilmu. Harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso. Wis layani janjilah. Lah nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Mergo nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Lan nek ono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam templek. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Bener ngamuk aja tenanan, misale ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan khim wis jak dinteni kok aja tenanan, mesti tenan ngamuk wis biasa. Skriting nyolani janji sing ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham gitu, sing hati-hati gitu. Terus kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati. Mergo kita gak lepas sangka nggawa khadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur. Ape mateni tiyang kafir bareng tiyane ngidoni piyambake malah ra sida. Mergo kuwatire bacoke mergo khadzun nafsi.